jajan wonten priti rendah amping kudu cinta ngopi monggo sing jajan mesti rugi di bulan puasa kok dhewe isih semangat kaya ngono ki jajan nang ngarep. Waduh, Jan. Untune ya ampun. Jadwal lapis abang ijo kuning papak kabeh. Lho. Le. Rambutmu kebakaran iki, Le. Disemere lho, Pak. Tren zaman saiki. Wah. Oh, tren zaman saiki tak kira nek kobongan. Cah sekolah zaman walaupun di bulan puasa ngene iki adewe kudu tetap semangat. Semangat, Mbak. Semangat lho aku walaupun nek sahur sithik ning aku tetep kudu kuat. Sahur sithik. Nah, nek mau sahur sepura, Mbak? Ya paling mek sak tetem ngono kae ora ngasih sithik banget kok. Alah yo engko awan ngelih meneh. Ya ngelih mangan lho. Iki jenenge ra poso. Lah ben posone kuat ki adewe kudu mangan. Ayo mangan ki pas sahur tok sik akeh yo engko nek buka sore. Ya engko tengah semaput. Wah iki piye disapase? Disapase. Yang ini dari mana? Sugih sampean rantul Sik biru-biru. Biru, Srandan Bantul. Yang biru-biru coba petang. Yang biru-biru ini dari mana? WKSDN Bukti Mulia Tempel BKS BM tempel nggih Pak nggih. Wah, cerak jembatan nika nggih. Waduh. Hafal. Nggih, wong kula sabone mriku tetek. Wah, iki ijo-ijo. Aduh, bejane sapa sing ndek bojo ini dari mana? Dari mana? Aku seneng banget karo gojek-gojek iki dadi wingan aku bar kecelakaan nabrak, Bu. Langsung tanggap sing gojek-gojek iki nulung itu buke. Oh, sing ditulungi buke malahan. Wah, ini gedung. Wah, ini pojokan ini menika dari mana? Paguyuban warga Bantul Wah. Warga Bantul. Waduh, ini sing ceria-ceria cari Sik. gel. Anu kae? Ini. Kambine museum-museum kae. Oh, coba ini dari mana yang ini? Dari Jalan Dinas Jogja. Sik ireng-irengnya, Mbak. Irang-irang? Oh, iya coba disama. Yang pakai baju hitam itu dari mana? Salam museum Kiat itu. Museum Medan Musyawarah Musya Piyi. Museum Soveti. Karena ora apa-apa nek dan kecok-kecok tapi mboten apa-apa ya, Pak. Musea. Musea, mungkin dipijetke, Pak. Yang pakai alma mater ijo dari mana, ha? UST Jogja salam dan bahagia UST, salam dan bahagia. Wah, utangnya dilalekke sik, Le. Yang belakang dari mana, Jin? Institut Pertanian Intan Yogyakarta Institut Pertanian Yogyakarta. Iki apa, Jo? Pas dengan gue ikat, sak kerjaan nanti, Le. Karena gue ikat, jadi lah. Boleh tepuk tangan untuk GS juga. Wah, seneng banget aku. Alah dong, produk gue iki lak saiki sing wis ngartis nang media sosial ya, toh? Oh, Mbak. Sing gaweane nyanyi apa ke? Dayoe teko ngono kan lho. Aku iki gaya banget. Kowe iki lak anake Mas Rundeng Gosong kae to. Cocok nang iki kowe iki ra member bapakmu. Aku seneng tenan lho. Kowe iki baru mulai sekolah apa pi? Oh, Mbak. Lah aku ki bingung to sama PR. Heeh. Ora aku kira sone nggarap. Wah, aku kira yo gaweane iki nang kampus ki terkenal aku ki wong pinter.
Aku itu teka-teki silang. Ora iki angel banget. Heeh. Iki yo Iki. 5 mendatar. Heeh. Organ tubuh manusia. Heeh. Ngarepe K, burine L. Pirang urupe pirang? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sik, iki lho, iki lho. 6 eh. Ngarepe K, burine L. Wah, mosok kuwi kok. Organ tubuh manusia. Organ tubuh manusia. Oh, nganu kempol. Oh, bener, Pak. Iki apa? Nah, itu none 10 menurun negara yang memiliki koruptor paling banyak se-Asia. Indonesia. 4 huruf kok. 4 huruf. Burine A. Negara Masa Italia? Italia kan Eropa. Indonesia kan se-Asia. Indonesia Kudu iki mung 4, Mbak. 4 yo. Jiro lupa. Cina. Tuh. Oh iya tuh Asia. Nganu paling Negara. negara kita. Bener iki. Negara kita. Bener. 4 huruf ya. Heeh. Negara kita ya. Wah, iki kok tenan to leblok kok nuran bapakmu to. Ini lho, Pak. Loh, negara. Oh iya. KITAO. Ora aku ki janjane nggarap ngene iki ora konsen, Mbak. Ora konsen apa? Kowe iki kok gayamu cah SMP ora konsen. Kowe iki cah ra iso mikir to. Ora tenan iki. Apa? Bapakku serundengke lho. Heeh. Kayak ilang. Bapakmu ilang. Oh. Gak diculik uang. Ayo ora mungkin nek diculik. Ya, Loh, kok- bapakku ki melarat. Elek. Ireng. Mosok ya diculik. Nek ilang ki wingi Senin jam 6. Lah kok kowe iso ngerti nek bapakmu ilang Senin jam 6 sore? Abang bapakku arep ilang ki pamit karo aku. Nek jenenge kowe ki kok nek ilang le pamit ke Iki lho. piye? Bapakku ki to tong mlentong. Heeh. Engko sore jam 6 aku arep ilang. Aja goleki aku, pamitno mbokmu. Njuk wis ilang 5 dina ora bali. Aduh padha karo aku ya lagi sedih, Cetro. Lah aku sedih kenapa to, Mbak? Patung sing nang museum patung kan Aroka iki ya ilang. Ku ya Senin jam 6 sore. Lah kok iso ilang? Patunge iki kandhara aku kok. Ayo ora mikir. Satu kok kondo. Nek kondo piye? Pondok Nel Trinel aku engko sore jam 6 arep ngilang. Omong ora tugas sik jaga, ngono kuwi lah mak kedunduk ilang. Ayo ora iso patung kok kondo arep Kancane ilang. nyanyal aku ki yo golek dhewe tekan saprene ki dong ketemu. Muga men aku bunek tenan. Wong kok patunge saka emas. Lah nek aku kon ngijoli kepiye, Tong? Aku kon adol apa, Tong? Dijoli wae, Mbak. Piye apa kowe sak dadi patunge apa? Ayo wegah. Lah ya sing ora aku ratone apa-apa to. Takon kok dibantu wae. Aku ya kelangan, Iki kelangan apa? kucingku ilang. Lah, kok kowe iso ngerti nek kucingmu ilang? Iya, Senin jam 6. Lah, kok iso ngerti Senin jam 6? Arep ilang ya omong aku. Kok kucing kok ya omong? Kowe Jojo, aku arep ilang kok jam 6. kuwi Saiki tak goleki ra ketemu. Malah aku bingung ra iso mulih kucingku wis tekan omah. kok medan. Takon WA ora WA. Kowe kok kon WA. Oh, Pak De, kowe ngerti bapakku ora to? Walah, bapakmu ki pancen kadang ketok kadang ora. Aku dhewe iso sok ora ngerti. Maksudnya ngerti iki bapak kowe iki tepung anu rak kuwi lho nemokke bapakne ora ilang wis ilang dina iki. Ora aku ki malah sak lihat ilang kucingku, iki rambutku ya ilang itu. Rambutku balik ke. Iki rambut asli ya. Copot, Mas. Ora usah sedih nek munggo ilang. Kowe kelangan apa to? Aku iki kelangan patung Mas. Patung Mas. Patunge kan arep.
Nang museum kuwi. Oh, gek mongko aku pas jaga, Mas. Alah wong patung wis lawas ilang mbok ben. Kuwi mbok menawa wis wayah ilang. Aku kan ngijoli lak yo kowe ngerti dhewe aku ora gablek duit to, aku isih kuliah. Gampang nek ming perkara duwe nek pakmu ilang wis ikhlasno ae. Iki bapakne ilang kok diikhlasno. Lah kayak iki ya ming bunek-buneki wong e ming. Kowe tur saelek-eleke kayak iki ya bapakku ya, Pak Dik. Kowe melu aku wae. Wis nek perkara duit gampang, wis aku ki ora tau sombong ning ndi ana duit. Kowe tak jajakke. Oh, kowe ana ning kene aku ora tau pamer aku ki. Duit ning ndi aku ki. Ora tau pamer. Aku iki duit ora tau pamer aku ning ndi ana lho piye. Iki kabeh ana duwite Wis bar apa meneh ning kene. Lho. Kowe arep njaluk apa? Mangan apa mumpung aku. Dhewe meluk gali jawae. Ora usah mikir patung, ora usah mikir sing ilang. Kowe mangan apa tak jajakke. Tenan iki, Pak. Weh, kowe arep njaluk panganan apa? Panganane wong apa dudu wong? Ya wis aku pengen njaluk panganan enak ya. Sing enak-enak. Yang ringan